Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalaken nami kula Gali Budi Triyanto. Kula sekolahan SMA Kemala Bayangkari setunggal Surabaya. Kula ndugi kelas setunggal welas IPA 3. Nomor absenipun nomor 11. Uripe menungsa. Iki ana cerita kados uripe menungsa ingkang rekoso amargi kakèn dosa. Ora gelem nindakake dawuhane agama. Gelem mung nyusahake wong tuwa. Ora isa nyukuri sing diparingi kalih pencipta. Isoe malingi duwite tangga. Sapunika kula akhiri pengucapan kula menawi wonten salanipun kula nedhi pangapunten ingkang kathah kula panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.